Kawanku ondo, kowe roh apa ora aku pengen ndi? Iya, video dina iki aku ape munggah ning dhuwur gendeng. Kowe kabeh ape melu? Ayo tak jak munggah ning dhuwur gendeng. Apelah apa aku? Uripku ning desa dadi Wonder Woman kudu iso. Aja kuwatir cah, iki aku wis kulino, wis biasa ya munggah mudhun kaya ngene. Gawene nek ana gendeng bocor ya tak benakno. Soale bojoku biyen gawene perantauan, dadine aku ya sembarang pokoke kudu iso. Pemandangan kon dhuwur gendengku kaya ngene iki, Cah. Omahku iki ning ledokan. Dadi ketok nek kaya ning gunung. Olehku munggah gendeng dina iki, aku ape ngunduh pelem. Ayo, sapa sing njaluk? Rene. Gara-gara pelem ning dhuwur gendeng, dadine ya tetep tak unggahi. Nek gak ngono, aku engko kalah karo codot, Cah. Lho, lak iya to, aku nemok pelem mateng. Kene iki nek ora tak unduh, Cah, engko kedisian codot. Iki nyeblokno ning nganggo jalur ekspres ae, Cah. Ndenge tak buka, langsung ditampani mbokku kok ngisor. Sik, Jim sik aku pegel aku tak ambekan sik, Cah. Bar leh kuleren, Cah. Iki langsung tak delokno pemandanganku ning dhuwur gendeng. Lah ngene iki lho rupaku. Lho, deloken. Piye menurutmu? Aku wis dadi Wonder Woman ta urung? Wis ya Cah, langsung ae aku metu. Ujuk-ujuk wis teko ngisor ae, ndang ngocaki pelem mateng, tak bukake biar. Lho, apik leh. Enak iki koyoke. Ndang gagenan tak iris. Ayo ndang ngincipi. Kowe aja ngiler lho ya. Walah enake Cah, pelem mateng wit iki. Masya Allah, nikmat mana yang kau dustakan. Nek kepengin moro